menungso siji pi rasakon mangan. Lah diluke liyane. Maksudku gelono lho. Salahe apa to? Apa penjalukanku ki ngebot-botke marang kowe Pak. Dewe ndelok. Aku yo punya hak. Aku cuma punya hak untuk memilih. Maksudnya menungso siji sapa? Aku hanya nyebut jeneng ngrasa dhewe. Tak ngei dalan tengah. Aku wong sing atine wong mis. Tak ngei dalan tengah. Aku disosio lho. Ha iya. Ngerti nek parang-parang ki aku atiku sing kalah lho. Rumono. Nek tatin teko, kowe ning anunya. Gimana mana kedadekan sore? Ya wong kok. Lah sesuk MOU-ne harus diperjelas. Piye? Nek bintang tamu aku tatin rasa mangkat. Sapa sing nyangkon sapa lho? Aku ki ngapa lho karo jenengan aku nang apa-apa lho? Wis Pak. Kowe ngerti gak aku dilok nek wong sak alam donya. Sapa sing ngomongne sapa? Dadi nek jane aku landep dengkul. Pring dilicipi. Oke banget aku loro-loro. Nyetake sing licik ora gur pring tok lek ndekmu. Aku iki njenengan ora piye-piye. Rasa sok manis kowe. Bareng wong sak kampung guys kece aku mbuli aku. Ngece piye mergane ngopo? Nyun sewu lho aku jan aku ngomongin iki. Sik to. Sik to sing kuwasa ning kene iki aku. Kula iki jane sabar-sabare menungso. Iya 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 kene. Aku nek mung gunake be. Nek wis. Oh iya. Gunake rene tuwa ora apa-apa. Sabar banget lho. Jane kowe ngopo jane? Melapat sih nunggu kepungkur. Oh, tak ya pulang ya. Tak lo mau ngelengke. Kudu nggak tati nih rapi bener. Oh, lo bar bapak kan itu lo. Sini tuh gue bilang sih. Pulang nih bar mangan tahu gitu. Oh, aku. Asli itu gini nyai lah apa lah kor bayem. Terus biar karam. Maksud lo nih pulang ngelengke tati nggak tadi ku. Buat tati dia aku nih terpaksa di nengoma. Beriku mama kali ku lo. Jadi ku ketahui pulang ku sih lelah wong lambe kula sing lincep sing lunyu sing kula fitnah. Kula dibuli lho sak donya. Ya cemu cakeme mimi kae bosok kok juga loro-loro kula. Lah cek iya iki rumang saku. Pak Afri meneng sik. Iki ana masalah iki, wayangan iki nek ora tak rampungke, kok gak bintang tamu niki daro ape, duro ape. Daro. Terus karmu piye? Maksud kula niku nek aku mayang nggih nek enten kula nek kowe tadi ra mangkat upama kudu mangkat niku kan meneng begegek wae lah aku gak ra iso ngono kae lah saiki kok padha lopo rupo aku kalah ayu karo kowe lah kene sadar awak yo apik kowe kene kaya ngene iki kan lah terus aku padha lopo rasane nganti kejeblok boleh kowe meneng osek aku sakit tenan. Lho, mesake lho iki perlu dia dibuli oleh penonton. Lho. Ayo ora apa ora penting manungsa teko. Aku ya apa ketak-ketakmu. Oh. Lha kok sepres banyak mari jeng aja undangan bayaran ya ora. Ora. Iki wis dikritik ya piye. Sampai aku ngomong lho, sare mbang iki. Terus aja iki aku buaja. Srimu-srimu aku ki belo aku ora mungkin aku nang kene ora mungkin. Terus aku kan piye lah sing mbuli udu aku lho. Kertane alusane karo aku sing ngalo. Lah sing marahi sapa sing marahi alus sapa? Ben ditengahi karo Pak Seno cara-carane kek ki Seno ki kok Suwardi Mbah Abdul. Dene ra kok tengahi kok Suwardi. Mbah Abdul. Penengah ngono to. Pokoke sesama seniman ki sing rukun. Ora kena piye dadi. Oh, saiki dadi kuwi bosku iki piye njajal omong. Lah yo tak kon sing rukun. Kowe yo aja galak-galak. Monggo ndak iki diseneni penonton. Kowe yo sing lembut. Maksudmu iki ayu lho, Tim. Iya. Dadi yo sing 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 lembut sing apik. Sing kejadian wingi sing mulai sapa? Lah sing mulai sapa sing kejadian wingi sih? Kulong nyelengke lebak-bakan nyebendake jilbab pramu ngantin raka yuk kebenciannya beriku tonek ditanggepi beriku nyelengke pun dipijal raimu nganggo kudung gede belak ya wakil jilengke nyelengke kudu sakit itu nyelengke kue ini yuk kleru lah ketahipot kue ini kulong tadi ini dikudungi yuk ayu nek disawang yuk ape kok gede belak tadi ini nek dikudungi kok yuk gendrong dinaik kain gendang jimat batunipun kula kali mbak tatinku jeneng ati resik ra ono pikiran apa-apa ya wis damai damai aku
karo damai bae ojo piye-piye. Ya mong dise tulus ki taune karo aku pisan. Damai. Piye? Nek do gelem damai ketok apike kowe iki. Ning kowe tetep ketok elek. Terus aku kan piye, Mbak? Aku kan kepiye? Ya gapi iki. Ya Singapura. Carane piye? Ya jenenge ngomong to. Ngomong karo netizen. Waduh. Kayak omongane kaya wong wong omong piye sing ngomong ten soplas netizen aku yo ora ngerti apa lho biasa akhir damai Mbak Titin Maliki Mbak Tatin Mbak Tatin Maliki nipun nggih para pandemen ringgit kanca-kanca pengembar Pak Sino Mbok pilih kladu yang ngatur kula punya pangapunten. Sedaya wong samu. Sedaya wong samu dona ing pepanggungan. Mergo kula lantap rambi kula iku mergo kula ora pede kalah ayu karo Tatin, suarane ya kalah karo Tatin, bodine semluhe Tatin, dados kula merasa iri ngoten lho. Oh, lah ra kena nek iri kena ra kena. Tatin iki gawane wis kaya ngono kuwi. Maksudnya awak ya wis apik ngono kuwi rupane ya wis apik. Lah kowe iki tok ora ora-ora kaya ngono kuwi malah medeni kok rumah sama kaya ayu-ayu apa kowe nang kene mau aku gumun wong wedok kok bringose tukul. Iku ora nengae malah nambah-nambah buan bumbone. Pak muka rada kaya ngene iki. Apa mung ya tapi ngono. Apri kok jak mbuat kan ya ngono. Pas itu ora iso dadi jalan menengah aku. Amun dem, dari mendem kaos kaki. Kamu paling ngomong apa tuh, Mbak? Kalau ada cekil, jangan kupen rambutnya ngebuka, Mbak. Sabar. Sementara bisa rambut. Uang gue lah, teman-teman. Ini gak pengen lo ya. Ini itu yang pengen bisa berusaha. Oh, gak baru, gak bingung, itu gak disirik. Itu gak disirik, ya. Oh, gak nongi. Eh, cukup semuanya. Coba mulai Mbak Tati. Wes ayo Mbak Tati ya. Nembang apa? Serune. Mbak, iki ra go padu to iki. Ora kurang apik. Serune wong iki. Bancine tuwa iki. Iki agak abrange dari Mas Alang. Maaf, wis lho aku ra muni dewe. Ngapa? Ngapa? Iki suasanane agak kondusif lho. Bapak kowe ngantek tak jaluk pitulungan Pak Sena ngantek jalan tengah kowe boni meneh. Lho, terus sampeyan kuwi nek sing itu kamu cocok-cocok. Ora, saiki jenenge tuwa ora. Mbok ora tuwa. Apa? Iku panji wisu. Aduh. Ora salu kok ora nonggon kok. Apa panji kawani. Ibu, kan jembo, Pak. Iya to. Putri kang sulistyeng warni Sri hening mastika tuban apa kecengah dengan kerumunan dengan siapa ini pasang susuk neng gak nilai. Mau cerita itu dulu. Susuk dulu, mau cerita itu juga lagi dulu. Saya guru ini disusui nganggu kompor. Kok mulu kok ramu? Kok ramu ngocong? Bucai yo biasa. Biasa. Penggemar ini neng sama dia ramu. Ramu. Saya guru disusui kompor. Kompor. Rane tunggu nih. Aku kali subuh tuh agak. Tunggu nih. Bacaan. Eh tapi. Karena kamu siapa? Bela Niki. Kompor kok bumbune nang arep aku sengguri kaya apa aku krungu tegese dine sengguri kaya apa lho nek mburi sengguri kaya apa lho kok isa lah nek nang mburi ki ana pawon pawon ki kudu ana kompor lah aku ra nggawa kompor kok nek nang nggawa kaya mburi wae tapi nek ora sabi aku ki tetep tresno marang selira kok jenengan dadi tresno nyanyian kula ki nek loro iki nanggung. Saes to po? Kok nanggunge lho kene ya ndek tumbu lho mangkane.
Surapati tuh. Pancen ya. Aja tok anu to, iki yo senang mimin yo senengane kok. Cocok ae. Cocok wis ora ngono, wis tentrem-tentrem kok. Ya apa tak tentrem kok. Iya. Kok bisa tak buka ya? Iki kaya ketemu baji-baji pensiun. Ada ya, wes kalah kelop-kelop. Putra Kanjeng Sira. Iku tuh cobun apa ya? Leci. Oh, mulanya kau bro. Aku. Ya terus. Babila wirat moyo. Thank you.